cintaku sekonyong-konyong kotor karo kowe wong ayu sing dodol lemper lempermu pancen super resetor antela yen ora bedo sedina ning sirah griya cintaku sekonyong-konyong kodur mari basan turung panjang panjang piro ontal bensin langit sing meneng ki mung loro gak? Biasa mlen. Sinten kanca-kanca sing latih lek mboten? Lah nyapa kok kowe arep meneng ki mong? Kulo ta. Arep belajar bisu. Nggih. Heh? Mboten nak jane. Lah nyapa kowe kok melu meneng ndolak ndolok ki? Monggo kowe tak goreni ki ibarate cara wong bedil niku kowe tak dadekne peluru. Wah, ngoten. Lho iya no mak celurut dor. Dor, terus sing ditembak sinten? Lho, sing ditembak ya rasane para piantun kene ben padha seneng karo kowe kabeh. Nggih. Ning apa mungkin wong kene seneng karo kowe? Wong potonganmu kaya sodot, eh? Ya mesti jelas ora enak sing demen layak iki mengaku munggah ya padha ora enak sing njaluki tanda tangan blas. Lha kowe nyang apa tanda tangan wong kowe ben culeng kok njaluki tanda tangan. Sak ora rene sumarene ya anda pason. Nggih, Bos. Dalam rangka warga masyarakat bebarengan kalian Bapak Kades seluruh kecamatan Diwe, klebu ingkang menulya Bapak Camat, ugi para bapak-bapak saking Muspika kecamatan kabeh padha parang rawuh sayuk sayuk kapti kapornyoto yogi penutupan pengetan HUT kemerdekaan yang ke-72 RI Republik Indonesia
Indonesia. Mula dalem kula ora kere gawe awake dhewe timbalan sowan ditungake persatuan kesatuan wonten ing mriki tansaya kukuh tansaya bakuh saengga kapurnyata bisa menciptakan wujuding katentreman karahayon dalam negeri ini wong. Betul bos, alhamdulillah. Hak UT kemerdekaan. Apa sih mes kok sumbangke buat negara? Ayo, woi, selaku sebagai warga negara, woi warga negara lah. Nggih, NKRI. Lho lah iya. Apa yang sudah kamu sumbangkan buat warga negara Republik Indonesia? Nggih, alhamdulillah. Kanggo hak UT kemerdekaan lho, ning desamu kono lho, sumbangan iki ora kowe nyumbang duit bukan, tenaga juga. Untuk negeri ini, cintamu terhadap Nusa dan bangsa. Kegiatan apa sing wis kok nyanyi? Alhamdulillah. Agustus. Agustusan selama Agustusan pun nyumbang tenaga wonten kegiatan-kegiatan gerak jalan. Gerak jalan. Karnaval. Karnaval. Pelurutan. Pelurutan apa? Lomba-lomba niku. Lomba pelurutan. Pelurutan sire jambe, sareh niku kula munggah teng dhuwur dhewe akhire sing diplorotne katokku. Bocah kok terus akhirnya jambemu no sing kena kok. Jambe kula akhire. Bocah tak sampluk pisan wong. Nggih, Bos. Ngaturi panglipur kok ya sing baku iki gambaran kita cinta akan budaya, cinta akan negara. Sore mono tausiah. So menjadi mun Romo Jai Samsul saking Tebu Ireng lho alhamdulillah wis memberi pencerahan para kanca-kanca pengrawit sing maune ora ngerti dadi ngerti. Sing maune ora weruh dadi weruh. Nggih alhamdulillah. Mula mimbu ana wujuding persatuan kesatuan. Nggih. Rodok rono kuwi aja nyedek-nyedek aku. Rodok rono aja cedek-cedek. Wong padha lanange kok nyedek-nyedek. Kuwi masamu pacarku apa kok nyedek-nyedek sampe. Lah cedeki ngoten sampean mboten gelem nekoni kula lho. Lah wong tak tekoni kok kadan mle ya kenek wong enek mike, nggih. Enek salone kaya ndak nyedek. Ah ngedoh aja nyedek-nyedek nyang apa to kok ning kono ki. Ngedoh kok ning kono ki nyang apa to? Ngedoh kono lho. Lah kok malah nyedek sendur apa pacarmu kok cedeki? Aku tak ndelik ning sore sendur ae. Lho gelemen langsung netes lho kowe kok bocah kok. Rasane wong ngono-ngono salah aku jan bingung ya. Lho ora bingung wae komposisi nggon sak nggon ki kudu kok tata sing apik. Komposisi ngerti ora kowe? Komposisi niku ngertos lho. Apa? Niku tau sing biasa di kuwi kompor gas kuwi sing ngomong niku komposisi. Bocah kok. Sendur ki lho kok tutupi. Kowe nutupi sendur. Wes sak mene gedene wes ketutupan to, Bos. Ah iya nek bodimu ki nyenengke golek kon sing apik ki ning Jombang lho. Ben gumun. Nah ngono. Aduh gegerku. Gegerku ora ketok omburi. Gegerku wis sak soki minyak wangi akeh lho iki mu. Oh iya. Rumahku. Aduh lagi kotake ketutupan kowe no kotake. Kotak iki perlu ditonton lho. Kono salah kene keliru kene ora bener. Gumun aku. Nesu. Nesu. Apa salah? Nangis. Lha wong kowe iki ora usah nangis wajahmu wis kaya besek kowe nangis wetan saya nyewek kaya kok ora sungkan kaya rumahku tak goleke kanca. Lah ngoten lho. Untuk pengertian titik lho. Lha iya kowe dhewe wedi ta? Wedi ya. Ayo tak goleke kanca ayo Agus Kibot ngadeg rene. Lah rumahku. Lah iki padha nyang apa ta? Lha kuwi ya iso nglawak. Nglawak padha lanang iso terjadi 2P. Apa 2P iki? Pendung-pendungan nek karo kuwi. Ya ora. Asar muni kok ora mentolo. Mboten niku napa? Heeh. Kah golek pendung-pendungan karo kancane. Coba kene iki Putri Angelita kan ngene. Nah, nggih, monggo. Nane. Nane. Hai, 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 hai. Hey, yo. Neng diwak Jombang. Lah anu sik sore simpangan karo sing cewek-cewek sik sore ayu-ayu ambune padha wangi-wangi kabeh.
kaya ngono warga Diwa kaya ngono lho. Simpangan sik sore karo sing cewek-cewek sing nom-nom. Weh, aromane jan parfume wangi-wangi kabeh. Wangi-wangi yo. Sing kakung yo ngono sik sore simpangan breng weh wangi-wangi kabeh. Soale padha brayi. Nggih. Lah menginjak jam 11 munggah. Simpangan karo sing sepuh-sepuh beh padha mambu yo anu. Mambu apa? Mambu remason. Yo. Hei lagi usah mangin lho kok. Dadi masuk angin lho remason iki sak ora riwe apa ngerti artine remason? Ngeri, kembali son panas. Maksude? Dadi kembali panas. Lho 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 lho. Lha ora percaya ye? Nggih. Ora percaya. Lelet leletno pipimu golek. Wah ngene iki lho. Arumansaku. Wo, dadi re iki kembali. Re kembali son panas dadi remason kembali panas. Reformasi. Re kembali formasi penataan. Dadi ditata neh sing ora bener diluruskan menuju ke Indonesia ke depan lebih maju dan jaya selamanya. Kuwi reboisasi. Re kembali boisasi penanaman. Maksudnya? Dadi ditanami neh penanaman hutan kembali. Penanaman hutan kembali. Alhamdulillah koyok gunung kidul ora enek sing alas gundul. Kabeh wis tumbuh. Kabeh wis tukul malah sing gundul ndase bojoku. Ngerti apa blas? Reboisasi. Reboisasi. Rematik. Re, eh re napa niku? Rematik. Rematik penyakit sing ngedep jebok. Potonganmu wis tak wehne kowe ngono ya sing rematik dhewe-dhewe ngono kaya kancane diloke. Wah nganggur ah, nganggur bos. Ngaloro kerok ana boyokku. Ngobah iki. Sing kenanya kowe ya bocah pekok ngeroki boyok nganggo clurit. Waduh. Piantun marudi jan grapyak semana bos ya wedi. Maksudmu grapyak iki piye? Seneng tetulung. Lho, selama ora enek tanggapan nyangkruk. Wah, ndek kene. Jelasno, jelasno. Ndek kene bengi, ndek kene bengi, pas kosong sedina. Yeah. Aku nyangkruk ngalor ning markas. Wah, nyangkruk tok ya ora penak. Tukokno rokok wah. Akhire alhamdulillah aku dikek dhuwit 100.000 kon tuku rokok Ji Samsu senengane bose. Oh iya ngono. Ya mesti tak kon nukokne rokok. Tak tukokne rokok rong pak, susuke pira? 20.000. Ha. 20.000. Bos, monggo susuke. Ora usah wah gawonen wah. Wah. Kaya ndowo. Jeneng tok ngono, omong ngono. Ngene iki pemane cangkruk rokokan tok ya ora penak wah. Tuku kletikan, tuku jajan gorengan. Nah, aku lek ora ngletik no modele kaya uang. Dikeki dhuwit 100.000. Dikeki ne. Tak tukokne gorengan 20.000. Bos, uang sulipun 80.000. Monggo bos, wis rasah wah, gawonen wah. Kaya ngono kuwi. Aku entar bongol aku. Karo anak buah Gati. Lho aku enek dhuwit ceblok 50.000 nek ora tak temu ora tak jimuk malah tak tambahi aku. Kaya ngono. Kaya ngono. 50.000 tak genepi 100 tak tinggal ngalih. Kaya ngono lho saking gatine karo anak buah. Kaya ngono. Lah iki mau lekas teko kok kene to. Ning pondokan lah kok sik eling to. Napa? Wah, susuke ndek ngendi jare. Jalukne. Bano kon gawa tok. Lah macam gawa karo diwehne mbok ya dibedakne to kowe iki. Wong kowe iki tak wae iki tuman krasan kok kowe iki. Nggih, ngapunten. Wong kowe karo aku ndi sing enek, lek kenal karo aku ke tahun 40 lho kowe. Lah iki lho koyo ngono iki lho. Nyang opo? Ndi sing enek kowe karo aku? Ndi sing enek. Nek nane kowe ora nempur, gak duwe beras, ya sing ngalor apa? Ngalor. Gawa beras kolor kok go ngidul. Go ngidul tak mangan anak bojoku. Iya ngono aku. Ora keluwen akhire. Kowe ora ndek montor, wis montor lor kek go ngidul. Tak nggih mlaku-mlaku karo anak bojo pas malam Minggu. Lho lah iya. Pedah montor Mas Rudi tak gawa. Lho tenan kok kowe ora ndek rokok ngaloro, rokokku go ngidul. Oleh, oleh. Ndek rokokan. Ndi sing enek, ngono lho. Delalah ndek kenane iki, bojo iki seminggu ra mulih. Lho, nanti. Eh, ning Surabaya akhirnya aku gak duwe bojo to. Akhirnya aku yo ngalor. Terus? Ngalor gini bos e? Gini bos e. Ha terus? Neng kono ya nyam nyapa. Tak kira bojoku arep kok ngidul. Arep kok ngidul. Oh. Wis ana nek ndas digraji nek caramu kaya ngono bocah kok. Maksudnya ndi sing enek iki ora kuwi, ngono lho. Ndi sing enek iki liya liyane. Iya ya, bos, nggih. Putri Angelita. Angelita. Putri. Nggih. Dalem wonten pundi Cahayu? Lho, nak kene sampe dok ya alus. Ngono lho. Alus. Dalem wonten pundi Cahayu? Padha dinangon. Dalem wonten pundi lek punya urimu piye? Teng griya. Dalem teng griya bekecap apa piye kowe? Oh, kok ora digawa? Kelas piro Cahayu? Kelas 12. 12. Nggih. Iki mapan ana Jombang nggih? Nggih. Kecamatan pundi? Ndi? Ndi? Riwut. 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 Kono sing diomongi penonton kok kancane mau dudohi, kancane wis seru kabeh mau dudohi kok ya. Riwut. Riwut. HUT kemerdekaan yang ke 72. Merdeka! Merdeka! Kurang gagah, kurang semangat tangane. Kurang semangat. Merdeka! Merdeka!
dhuwur to. Merti ya? Mam iku mesti. Ora dicukur ngono apa aku. Heh, apa dadi dicukur iki? Merdeka aku ora kaya ngene lho, merdeka. Sampeyan ketutup lha aku ora. Ora nek dhek isin wae. Parkeneane dhek dhek kaya oyote urung dicukur. Masa layak ngrewok. Oyote urung lho. Lah nek lekekmu lumuten aku ya ngono. Mas mboten lumut mas niki. Mas aku. Masa tak ketara aku ya. Iki kelas 3 SMA. Nggih. Jan rumah aku wah lem upama putri iki dadi kembang kula sing dadi tawone. Heh. Upama putri iki dadi kembang, aku sing dadi tawone, Bos. Isu tak entuk. Awan tak entuk. Sore tak entuk. Isu awan sore bengi ngentup terus. Iya, iya, iya. Upama putri iki dadi kompor, aku sing dadi cerete. Lo isu mangkring. Awan mangkring. Sore mangkring. Isu awan sore bengi mangkring terus, Bos. Edan. Sampai anget bokongku. Edan. Upama putri iki dadi undak-undakan, aku sing mlaku utawa sing ngenciki. Isu tak enciki. Awan tak enciki. Sore tak enciki, Bos. Isu awan sore bengi mancik terus. Wah, ampuh, bahagialah kamu putri. Glowo selalu mancik terus. Nek aja cah itu ngono lek pokangmu cuwil. Mancik, Bos, semangat mancik. Upama putri iki dadi ambulan. Mah. Deh, kok cinta iki sehidup semati lho. Aja mengkur senenge tok bareng wis wayahe modar kowe ngale. Kuwi jenenge kowe mengkur enak dilu susah diputri kaya. Pertama, kedua, pertama, ketiga apik. Cinta iki gambarane ya kudu ngono kuwi. Ambulan. Aja mek senenge tok susah ya kudu nyang kowe iki. Seneng terus susah gak. Nek rontok-rontok kuwi ya melu merasa. Ambulan kok, Kak. Berarti kowe ora sehidup semati. Terus nomo mek semu putri mesti ra gelem karo kowe lek caramu kaya ngono. Bos. Nyang apa? Pomo putri dadi kembang. Lho, sing mau takoni sapa? Sampeyan genti no, jajal tak tes. Wah, kowe sejauh mana kesetiaan panjenengan sama putri? Piyo. Baleno no. Iya. Pomo putri dadi kembang. Putri dadi kembang? Iya, aku dadi kumbange. Isu ngentup. Awan. Lho, ngentup no. Sore ngentot terus pokoknya los, Bos, entupen pupung Mbak Mega ramelu. Mas aku ora apa-apa, oleh toh? Oleh, Bos. Hah, ngentot terus, gak apa-apa. Isuk awan sore ngentot ae pokoknya. Pomo putri dadi kompor, aku sing dadi ompreng nih. Lulu rada ombo, ompreng. Ompreng ceret kan memang ngentongklang cilik ngono. Mek guru numpang cilik kaya lombok tumpang tahu ngene. Isuk mangkring. Awan, Bos, mangkring. Sore mangkring terus pokoke butuhe. Isu awan sore, Bos, mangkring. Aku butuh mangkring, aku pokoke nek putri ning kono dadi kompore. Lho. Pomo putri iki dadi ondo, aku sing arep menek. Lho. Isu menek no aku kok. Awan, lho tambah kesel, menek panggahan pokoke. Sore menek enek dayoh bareng kali aku sik menek aku wis ngono pokoke. Isu awan sore menek terus butuhe wis to. Yo. Iki, Bos, pomo putri iki dadi ambulan, Bos. Piye? Pomo putri dadi ambulan moter we. Aku sing dadi sopire. Lah aku apa, Bos? Lah kowe mayite no. Wis pas no. Mayite kowe. Kowe mayit. Aja ta turiden kowe wis ngono. Bocah. Lah kowe ya lah nyang apa kok ora mok konokne mau. Lah iya sir. Ambulan itu tidak cenderung dengan mayit tok, enek sopire barang. Enek mayite ambulane lek enek sopire sapa sing nglakokne. Ayo. Iso mlaku. Lho lah ya ora iso mlaku ambulane kaya ngene mayite ora kerasan. Ayo. Tenang, wis ora medun-medun kok ambulan. Bocah kok. Ya maya wengi. Udan krimis rau wis wes banyu kang tumetes dadi sing tak tresnani tekan ngalah.
Bapak Sutekno. Pinjot. Bapak Banu. Bapak Kades seluruh tiba. Selamat malam. Tembang kangen, Pak. Kayu RI yang ke-72. Mas Hadi, Pak Cipto. Kita tembangan sing watoro judule ora ana liya ya kuwi tembang kangen po. Nggih. Kowe cocok apa ora? Ya jelas cocok, Bos. Cocok ya ben ora ya ben butuhku sing penting tak onekke wae. Ngerti ya ngono giah nyauri mau. Iki mapan ana ndi wek Jombang. Nggih. Bapak-bapak kepala desa kumpul kembel dadi siji ing pengangkang ngaturke ya ki pengetan HUT kemerdekaan sing kaping 72. Apa kowe semangat wah? Nggih. Semangat ya ben ora ya ben kanggoku ora berpengaruh. Apa-apa salah ta? Apa-apa kok salah? Lah aku nyawang kowe iki aku jeneng wong lanang nyawang kowe kudu mukok ya. Jan tenan kok.
aku dhewe ya wedaan to le wedaan sampun bos sampun iki dadi kowe iki adoh kowe iki kok gunung tak gorene iki putuku ora tak nggih pamer-pameran sampun wedaan lho lek wedaan kok kileng-kileng koyo ngono wedak pon merubah wajah hitam jadi putih sponsor teng TV apa hitam jadi putih pon wajahmu klawu iki lho masa klawu to kok hitam jadi putih iki lho pon bos lho lek ya pon iki ya putih lek iki klawu ngono lho wah berarti klaru kliwon iki mong wedak apa kok wedak pasaran iki lho iya pasaran wedus iki sate ne sate saka Jombang Jombang mriki lho Jombang. Oh, Jombang. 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 Foto ngamu ngono Mas aku. Coba gram yang ngono Pak De ngono kok ngamu ngono kan. Ha. Sate. Satene, sate saka Jombang. Sing dodol ayu lambine abang. Oh, sing dene nyambi dodol sate. Ngomongi nang omah mesti. Mangan sate wae aja nganti bimbang. Sebab bar mangan sate diwenehi suwean kutang. Lumayan kena ketemu kangen. Ge opo? Ketemu kangen. Eh, wae ya bungkus godhong wae kuwi kok terus. Suwean kutang kok kena ketemu kangen arep bakule. Satene. Lho, isih. Sate saka Bandung. Sing dodol ayu gawe kerudung. Lho. Mangan sate aja nganti bingung. Sebab bar mangan sate mesti langsung kon ngambung. Ya kuwi setun sing tuku ganteng sing bakul ayu loman. Ayu lek ra loman ya kowe kon ngambung tembok kuwi to enek kok ya. Akhire ya merongos. Satene sate saka Nganjuk. Liyane ok to, Bos. Nyang apa to? Jombang. Lah iso apa ora to kowe? Jombang Bandung penak. Ok. Iki pokoke niliki sate-sate kutha-kutha ngendi-ngendi lho. Diwiwiti saka Jombang. Kowe tau mangan sate purung? Sampun, Bos. Sate ngendi ae? Eh, sak donya wis tak tilik kabeh. Mosok ning Afrika barang ngono ta? Domong yo. Edan mek boro golek sate kuwi yo. Afrika terus Ethiopia enak yo an. Terus teng Irak ngeten sate rudal. Edan. Mangan sate. Sate saka Nganjuk. Sing dodol lungguh tenguk-tenguk. Nah. Dodol sate mesti ora ngantuk. Sebab ora ngantuk nyambi dodolan turi-turi. Putih. Hak utek kemerdekaan lho. Lah sampean mangan sate iki ya panganan khas Indonesia lho. Ngertos kula. Sate iki ning luar negeri ora eneng lho. Iki ya nggawa budaya lho kowe. Nggih, ngerti. Lah nyang apa kok ora mulih pariamu? Nganjuk. Satene sate saka Jombang. Sing dodol ayu rambuté abang. Lah iya kan angkang. Ang mulih. Mulih to. Iya. Mangan sate aja nganti bimbang. Sebab bar mangan sate diwenehi suwean kutang. Ang to. Ang to. Ang. Sate ini sate saka Nganjuk. Sing dodol lungguh tenguk-tenguk. Dodol sate mesti ora ngantuk. Sebab ora ngantuk. Heeh. Nyambi dodolan turi-turi. Ngene iki aku sungkan karo Pak Camat ngene iki aku Mas aku. Ada-ada kok kono tak gorene saka kene terus malah aku dadak kudu noleh dhewe ngwehi penuangan ning kowe iki. Kowe budal penuangan ora melu to. Aja opahe. Yak-yakan kowe. Aja anu mardi adi tolah-toleh. Satene sate saka Jombang. Jombang lho iki. Dulur Jombang kok lho Pak Jati Pramono ora wuh Mas Cip ya ora wuh. Nggo sate ora kare. Lah kok nggo sate sesuk no. Lah Caca tau tuku sate biyen sing nulungi ya Pak Jati Pramono. Caca tuku sate mendem akhire dadi aku wayangan sing usung-usung gamelan malih yoga-yoga nyusul awan. Satene sate saka Jombang. Sing dodok. Ayo coba banter-banter. Nah. Satene sate saka Jombang. Sing dodol ayu rambuté abang. Pinter kowe. Pinter, kowe pinter wis mundak pinter kowe. Mundak pinter ngono lho kowe. Iya iya. Satene nyang apa to? Nutuk jejeg ki piye. Aku ki bangga karo kowe. Yang bangga ki ya kudu ngono kuwi. Bangga ya biasa bos masuk kancane di jelep kuwi. Setun bangga. Iya iya iya. Satene sate saka Jombang. Sing toto ayu rambuté abang. Kowe tas mangan apa iki? Tas mangan anu kowe sate iki tenan iki mau. Apa kasore ora klebon apa-apa blas kok.
Lowe aku. Aku mambu sate. Ayo, ayo ora ketang sak cunduk mri mangan kowe. Ya sak cunduk. Aku mambu sate sak kecape kok. Lek gawakne den binjot. Oh, lha yo utah mangan sate tawa-tawa kancane to. Mek sak cunduk to? Iya, cunduk. Ayo ora ketang cunduk-cunduke weh nang aku. Iya, iya, iya. Lho, kok mambu bakso? Lah bar mangan sate terus mangan bakso ning mburi pangku. Wetengmu iki opo kuwi? Mulan tenan bos pentol tok isine. Bar mangan bakso. Kok mambu batang tikus ta? Batang tikus. Terus mangan batang tikus. Oh, bos, bar mangan sate terus mangan bakso terus keluwen nenek batang tikus tak pangan. Ya ditung to karo kanca-kancane iki ya butuh batang tikus. Sik-sik kae sik enek lek loro kae mburi. Sate ini sate saka Nganjuk. Sing totol lungguh tengok-tengok tak takno dino tak takno. Lah mun joget lho tak tampo. Mangan sate aja ngati ngantuk sebab orang ngantuk nyambi dodolan turi turi ana bop wis ngeres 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 kowe bola-bali utek lek ngeres ya kaya kowe-kowe kowe iki bola-bali ora sah kowe ora iso kowe lha utekmu ngeres kowe iki marakne mosok ta bos ha lho kowe iki ora ngerti karo apa jenenge perkara wajah buluk oleh kowe ning pikirane kudu resik utekmu reget kowe mosok ta utekmu reget ampleh resik iki kapan jare tak takoni menteri olahraga negara Indonesia ora roh utekmu reget tok menteri dalam negeri has ora roh ora roh ora roh kowe ora roh menteri pendidikan has ora roh enggak roh kowe termasuk PKK kowe PKK apa pekok kowe utekmu ki reget kowe iki ayo telek sapi ya telek tong telek wedhus srintil telek pitik lencong lho menteri dalam negeri has ora roh ora roh menteri dalam negeri ora roh iki rumah sing sing penak-penakan ya wakil presiden Indonesia eh ora roh kowe ora roh kowe wis to iki ning Jombang lho telek wedhus srintil lha iki lho isine telek tok lho utekmu lek ngomongne telek kowe canggih mergo utekmu isine telek tok lho reget lho pikiranmu kowe mbok sekali tempo mulai sekolah mulai kok wayangan mbok ya telekmu kuwi diresiki sine ning utek kuwi dikopyorne dilebok ndas iki dilebok ning mesin cuci ya diklok-klok-klok-klok ngono ora kesempatan ben resik uteke ngantuk mulai langsung rumahku lha yo ngantuk sawurunge turu kuwi diresiki sik uteke nggih nggih aja telek sing anu ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti lho, Presiden Republik Indonesia. Lho, presiden lho cah cilik lahir ceprot roh. Lah kowe ora roh iki lho. Ya Allah gawok. Lah telek sapi, telek tong. Lah lho roh iki lho. Isine telek tok utekmu kuwi. Mek telek tok kuwi ning utekmu kuwi isine. Bos. Si ono. Bos. Nyak opo? Aku gede tekan harus sampean. Yang apa? Ini pamane lho ya. Pamane yang apa? Sampean ini melaku. Si banter lek tekok sing genah. Sampean ini pamane. Sing angel lek tekok. Iya. Karuan lek ku mikir. Iya. Pamane sampean melaku. Gitu. Delalah ning ngarep ki enek telitong. Heeh. Sampean mandek wong balik. Ya balik no. Eh? Balik. Berarti njimuk ajang mok ki adah telitong kuwi mau. Berarti lek ngono ya mandek, mandek. Mandek. Heeh no. Sampean mandek. Oh no. Berarti wedi lek ra kengengan mok tunggoni. Lho, kaya ngono sampean aku senadan utek isine telek tapi berpikir piye amre telek dadi rabuk. Lah sampean enek klethong ngene potongmu. Mak Malik mulai jimo ajang dinteni wedi lek ra kengengan. Lek glowong ora ngono kuwi. Apa lho? Tenono kowe. Kowe tak takoni. Sate karo klethong enak ndi? Eh, sate harus telitong enak ndi? Ya jelas enak sate no. Nah, berarti tahu mangan telitong kowe ya an. Aku mek gur bolak-balik terus nunggoni tok butuhku ora kok tak pangan wah. Tak ngengehne kowe butuhku tak tunggoni iki. Engko jojo dipangan liyane ngono. Dadi kowe tahu mangan telitong, kowe soalnya iso bedakne. Lah bedakne iso ana sate enak to? Enak. Telitong lah enak berarti. Berarti kowe tahu mangan telitong. Ngono. Bocah karo rumahku. Sapi. Napa? Bedane sapi. Semut karo tritong apa? Eh, ya pekok pindho kowe ngono tek takon kancane lho. Lho genah beto no semut ki ya nek lagune semut ireng anak-anak sapi ngono ki iso. Eh tritong ya nyenuk ngono kuwi. Salah kleru. Napa bedane apa? Lek semut iso mlebu kupinge sapi, tapi lek sapi ora bakal iso mlebu kupinge semut. Lho, lek tritonge? Panganan. Beh. Pangapunten Pak Camat niki kula kalih glowo didulang telethong kurang ajar ane. Kowe iki
rumah saku. Ayo, gue tak takoni, mau melaku-melaku wong loro neng Jombang ya. Yeah. Melaku-melaku wong loro, awet dia matek neng neng jalan gue nenek Tritong, ditumpang wong loro gelem ora gue. Ya mah aku. Ya berarti epe harus mau pak dewe rumah saku. Dan tumpang loro mah no loh, berarti harus mau pak dewe no gue. Pen pen besok, kokop kokop betul loh. Yeah. Oleh oleh, entek no entek no. Lah wong ada, wah wah aku bisa hari kemelelet rumah saku. Cok rebutan Tritong lah. Bocah kok Anin Arabia terotak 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 Aduh, anak Tritong ning arepku. Heh, letong to. Sinden, mamaku. Iki sinden. Sinden. Nyang apa rego-rego sak nyapa? Sinden. Nyapa rego-rego sak nyapa? Dalam. Nyang apa kok ngrego isak? Nyapa wetengku gatel lho, Bos. Ya Allah, tak kira sampe apa nyangoni lho. Nyangoni sinden. Glowoh tenan dijejeri wong wedok ayu ngono wis ora isonan. Lha, ora isonan nyang apa? Pengen nyangoni. Lha nyangoni apa kowe iki lho omahmu ndeter rambruk ora mau pikir. Nek arep nyangoni sinden iki lho. Kowe tak soleh rezeki berarti we. Nggih alhamdulillah. Kondi diparingi Bapak Lurah. Lho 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 lho. Piro? Gangsal 100.000. Wah. Oke, Mas kok. Eh. Ngomong yo, nyoh tak sangoni. Iki engko sesuk mulih wayangan. Dan bolo-bolo jaan mangan langsung. Pak Lurah diwe. Diwe. Terus? Terus benjing-benjing alhamdulillah langsung ngampir warung. Cacah mangan ya ta. Dadadadak totalan tak bayarano. Eh. Eh. Piye ta, Mas? Totalan? Totalan langsung tak bayarano. Tak bayarane. Lho, ora apa-apa, Bos, lek sampean duwe ora apa-apa. Ora apa-apa lek sampean duwe ora masalah, yo. Maksudku ngomongmu kuwi lho kleru. Lah iya, lho. Ngomongmu kuwi kleru. Lho, kleru ndi ta, Bos? Totalan-totalan piye kuwi? Totalan cacah mangan dadadadak totalan ning kasir set langsung cek-cek tak bayarano. Lah iki lho klerumu ning kene. Tak bayarane, wah. Monggo lek sampean duwe dhuwit sesuk los, sampean bayari ra apa-apa. Monggo. Wo, berarti kowe termasuk monggo. Termasuk wong kocluk kowe iki rumahku. Heh. Lah kocluk omong-omongan ora bener barang karo rumah ngengkel nikat rumahku. Berarti sampean nyemplok kocluk. Lho, mau balik nih aku lho. Iya no. Lah apa hubungannya aku karo kowe kok kocluk aku karo kowe iki? Lah ngerti wong kocluk katmang jek omong-omongan. Kocluk ora sampean. Berarti wong loro kocluk. Kocluk kabeh berarti. Ambek ya kocluk kowe. Lah ngono sing kocluk ora kowe karo aku tok no nyok. Sopo? Eh, wah kok nyok. Rumah aku. Sing kocluk ora mek kowe karo aku. Sinten malih? Sinden-sinden karo pengrawit iki kabeh kocluk no. Lho kok iso? Lah nek wong kocluk omong-omongan ditabuhi disenggaki. Lho, kocluk ora wong. Oh iya Mas ya. Kocluk. Berarti aku ya ngono no ya. Ya ampun. Kowe nemen. Ane iki kocluke nemen. Kocluk ora nemen lho. Lah iki plus ae malahan. Berarti ora aku, Mas Dalang, awakmu yoga pemusik sinden. Penonton ya termasuk. Heh, heh. Ya termasuk. Tak samplok pisan kowe rumah aku. Termasuk penonton. Pengen mulih ra slamet kowe, heh. Ya. Penonton iki termasuk apa njajali? Termasuk wong kocluk. Lho, nek iki tontonan lho wah iki. Lah tontonane wong kocluke delok nggih apa lho. Lah kene piye to iki kabudayan lho iki tak samplok pisan lho. Budayane wong kocluk lho Bos ditelok nggih apa. Luang ning omah ngeloni anak bojo. Masak adem-adem hawane. Adem-adem pas hawane. Ngawur nek ngono. Aja ngono sing kocluk nek ono ora penonton karo awake dhewe. Tak sik sinten malih. Lah sing dodol-dodol kae. Ayo, ayo. Ya Allah. Setan-setan barang kae. Ayo. Kene nek wong kocluk mlumpuk nek sing delok malah nek sing nonton ya kayak neng jopoi malah dodol kan jajal. Oh, iya, iya, iya. Kocluk pernah yang dodol kan? Kocluk berarti kayak an. Tahu. Berarti betul penonton. Cak geger. Bakul kulo jenengan pemusik Yoga Sinden. Lo ije. Panitia niku termasuk. Panitia nggih termasuk panitia. Panitia tak bilani tenan. Panitia niku nggih termasuk. Nek panitia tak bilani tenan. Panitia nggih termasuk. Panitia termasuk. Termasuk apa panitia? Panitia termasuk. Panitia termasuk apa? Panitia. Termasuk apa? Ayo. Termasuk. Apa? Termasuk tiang bijaksana. Ora ora lek kleru urut. Lah nyapa ora padha kan? Ora padha timbangane ra cair. Oh, gelem nggih lek sampe dipadakne. Bijaksanane termasuk bijaksana. Heeh. Ngerti lek wong kok celuk lumpuk dibayari.
Tung ini lho, goro-goro kue aku ndalang pola aku kaya ketek gini aja jari. Terus ngene iki terus. Terus kue karo aku ngene ane ora iki lek ya ora kompak to jenenge. Kula ngelokne penonton ora wedi, dicegat ning ndi ora wedi. Lho lho, panen cegat ning ngoro ora wedi aku. Lho lho, kowe ngawure nyawamu seret tenan apa piye kowe? Tenan. Kowe sesuk dicegat ning kidul kono ning cukir. Ora wedi aku. Liwat ndi kowe? Aku liwat Mediun. Ngawur. Foto ngamur adoh men. Cara ngerti. Lho apa? Ora ngerti iki. Tahu dikeruyuk wong sak kampung. Ora mundur blas aku. Lho lho lho. Ora dikeruyuk wong sak kampung. Wong pirang-pirang ora mundur. Ora mundur blas. Termasuk kowe Digdaya. Sapa sing ngomong? Lah nyapa kok ora mundur? Lah mburi tembok kok. Mundur piye aku wis kepepet tok. Kowe iki ora iso mbuh man aku. Yo lagune. Yo. Anin iki sinden sing sekolah iki ya An. Iki kelas 3 padha karo putri. Ya alhamdulillah. Kowe kelas piro wae? Alhamdulillah kula SLB. Wah. Ya Allah. Becak kowe Gerajakan Banyuwangi nduk pundutan panitia. Kemutan nggih tembang mriko. Gerajakan Banyuwangi dibawani apa ora? Membiat mayun kemutan? Langsung mawon nggih. Langsung, langsung nek disiarke wah nek langsung disiarke. Sing apik mumpung ning Diwek Jombang. Ora semeneh bakal suwan ning Waladan Godho ning Sukoiber. Iki Mbah Lurah ya nunggoni sak yae. Nggih, Mbah Lurah. Sapa ngerti kowe terus ditimbali rono ya An. Nggih, amin alhamdulillah. Ya sing apik. Wa barakatuh. Hei. Langsung ta. Ya muka dimae sing apik ta wong Pak Camatmu wis miwiti apik lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, kowe dukani Pak Yai lho kowe. Lah, lha nyang apa kok mejawab dhewe iki? Ya wis ben komplit kok. Pahalane ben dobel. Pahalane kesane dobel, Bos. Rumahku yo. Nggih. Serius ah. Hadirin warga Diwek yang kami hormati, yang kami cintai. Masih bersama kalau di Jakarta di Surabaya ada Bram Sakti. Itu moncrot nih Pak Gudel lah piye lah mau tau Pak Gudel lah ngerepar kue MC terus raup bocah kok mas belum tau mas piye tau piye kono kono ya malah mau dilat tuh kayak mau ngerang ini sama bocah kok. Mari kita dengarkan bersama suara Mas dari Anin Arabia bersama Cakra Budaya Indonesia satu tembang apa bang Gerajakan Banyuwangi di sini sing apik to Anin lho Anin iki penyanyi ya pesinden sing kulino nyinden yang gede-gede domongi ya. Mari kita dengarkan bersama satu tebang Gerajakan Banyuwangi bersama Cakra Budaya Musik pimpinan Ki Rudi Gareng salam metal Jawa. Iya orang muni kan lho musiknya orang muni lho mas. Eh ya Allah ya Allah. Kowe iki ora cocok nek nang omah ngamuk-ngamuk karo bojomu mangan urung mateng nek bojomu kok ilak ndase. Tenan kok. Lah iki njenengan ngabani wong sakmene ra iso. Hei, iki ditanggap kok iso malah rokak-rokokan ya iki. Musik Gerajakan Banyuwangi bersama Anin Arabia. Yuk, 1 2 3. Ya Allah, Allah. Aku nggowo men karo kowe. Omongno, omongno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco musik. Halus. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kowe kan rapat to iki. Wah. Kowe kan rapat RT apa piye? Kowe ra disopani ngono tenan enggak gelem blos. Enggak gelem ngiri. Iki kono njejal. Gerajakan Banyuwangi bersama Anin Arabia 1 2 3. Musik. Ora muni lho. Ya Allah glowo dik. Goblok iki dudu sapa-sapa. Masuk ngene lho, aku muni 1 2 3 alat musik angkatan ngono lho. Oke. Bersama Anin Arabia, Gerajakan Banyuwangi 1 2 3 musik. Eh. Lah padha are modal sreni bose lho kepalane. Tak samplok kowe kena ora iso, kowe kok kalah karo kowe lho iki ora. Napa niku? Iki apa jajan? Es krim. Es krim dase iki. Iki ngono jenenge cempolo. Oh, ge cempolo. Ngono. Iki apa iki? Cempolo. Iki es krim, bener. Kowe iki piye ta kowe iki mantap. Iki cempolo karo es krim sing bener ngono. Mosok kowe kalah karo iki? Mosok iki ora usah dadak kowe 1 2 3 waduh, turan swara kowe turan idu kowe. Ora usah muni ngene tok lho. Ya. Muni. Bapak Sutikno.
Bapak Camat, Bapak Sutomo, Esos Sekendalu. Bejot. Pak Sigit. Diracakan Tengok Bangi. Kasih. Ini Nalabia tembangnya gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi simbaku patut warga masyarakat wonderin di seluruhnya mereka berbangga diri wah. Iya betul. Nyatane kapol nyoto kena diarani HUT kemerdekaan untuk warga masyarakat di lalu mereka orang mikir piro gede ning meragat atau probio ning nyatane tansah sayuk saiko kapti lho. Iya pas penyanyi sing diarani kerukunan kok wah cinta akan negeri lho
lagune iki mau diaturke gerajakan iki lagu etnis wo Jawa Timur sing sisir-sisir kidulitan ya kuwi Banyuwangi nggih. Mereka permintaan gending dari Linmas Diwe nyuwun lagu Rondo Kempling nang saking Mbah Centong nggih. Sing dalu sing baku engko tetembangan sing diaturke salah diaturke nggon Wanji Goro-goro ya wo. Nggih, Bos. HUT kemerdekaan hari ini buat warga masyarakat Diwe dan seluruhnya semoga selalu berkah. Amin. Ke depan semakin baik, semakin berkembang, lebih-lebih dalam jiwa bernasionalisme, jiwa akan cinta terhadap nusa dan bangsa. Allahumma. Allahumma amin. Amin. Tadi swasana wonten ing Diwe seluruhnya desa-desa ngadesa kabeh dadi tentrem ayem subur makmur gemah ripah loh di Jinawi. Ana tembang ditinggal rabi dan diaturke Merita Jaya nadani Gus ya disesuaikan iki men tak peksa-peksa ben teko langsung tembangi gini Merita Jaya selamat malam Diwe Dirgahayu RI yang ke-72 jayalah Indonesiaku jayalah bangsaku. Hatiku rasane loro nyawang kowe ra piro wong liyo lalu Mas Hadi Sutrisno nangis kete aku rembo aja rasaku kowe Mas Hadi ninggal aku Bapak Jati Ramono Bapak Jati Ramono Pijot Pak Sigit Kutu kuat apiku Kutu kuat kajenku Senatian neko Krisnoku Mau ini Mas opo kowe lali Karo sumpah janjimu Bien pakangan jani Urep Pancen nego nego Pecut tali asmoro Rati karo wong liyo Rinjani resnoku Nelongso Mas Herman Atiku rasan diloro Nawang kowe Rati ro wong liyo Bapak kepolisian sudah panas kutu bisa kutu kuat hatiku kutu kuat batinku senadian itu resno kamu tak akan sendiri lonceng selalu menemani pian tatang terpari cukul lesu ketepi wes kadung tak pacari malah ditinggal rabi kawin tekong larani menjeni cinci sejene anak kemangi ilangku terus kawin Ancani urip makatiku cita semi pancen ae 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 ae
Oke, terima kasih Pina Rumien Wong. Nggih. Nyuwun pangapunten sing baku tetepi jayalah negeriku, jayalah Indonesiaku buat warga masyarakat Diwe dan seluruhnya. Juga buat Pak Camat terima kasih para bapak-bapak kades matur sembahun. Sowan nang ngarsane Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana salah dadukane awet arep kaya ngopo? Kapan nyata mapan nang Gunung Sinuhun tuwa daredan, Nduk. Kaya ngopo wong yo daredae. Para gusti-gustine di bakal batu nyinti ndak tumuju mapan ana ing sumur Jelatunda. Lulu. Coba kaya ngopo mung kari nonton kaya ngopo garis sing ditentokke dening para Jawata murid tentreming negara ya, Nduk. Jumbo klan menapa yang dados dawuh pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana. Ing dinten samangke goreh penggalihe. Bebasan Nyai Prabu Duryudana nandang wujuding brangti, nandang susah. Merga saka pakatenipun Nyai Begawan Bima Suci ingkang pranyata kasarira dening Nyai Werkudara. Wani agelar Brahmana mapan ing sumur Jelatunda lengkeng ing harga kilasa paman. Nggih, ngestaken dawuh. Yen to bapa Prembandana dene samangke tinggal glanggang tolong playu. Tetelo mboten purun mbubaraken Bima Suci kula minangka jejering senopati ora bakal mendhoing bebaya mundur ing Guntur kula tuduhke labet-labet kula marang negara Ngasina iki mrengaten kula ndek kersa paduka paman sengkuni kanggo gempur sumur Jelatunda kula percaya Bima Suci mboten ijen tanpa ruwang mesti wonten wujuding cecantrik lan para prajurit ingkang ngangung pengi kiwa tengening sumur Jelatunda kapara mangsiagake para sata Kurawa mangsi agake prajurit negara Ngasina pilih ana sing jagul-jagul dinten mangke ugi derekno penyaring sun mapan ana ing sumur Jelatunda mbubarke Bima Suci yen to Bima Suci kula perpeki mboten purun leren genipun mendito tetelo badhe kula entengaken pejahipun tetelo badhe kula pocok jangganipun paman inggih ngestaken dawuh nggih menengatan kulon derek kersa paduka ngiring lakuring para sata kura tanjakno wajo bolong Ngasina.
Rodhamtomo Lumaksono Makito Gito. Lumaksono Makito Gito. Yeah.
Kulawo. Yo yo. Hey. Kurawa, yo, udal neng sumur, colo dudo, yo yo, beleh Bimo Suci, yo yo yo, beleh sopo, Bimo Suci, Bimo Su, Bimo Su, Bimo Su, Bimo Suci, to, yo. Yeah!
apa iki? Mecang-mecang nek ning ngarepku kurang ajar. Diombe. Oh, gelas ubis iki. Enjing bidalku murung saking duning praja yo prajurit yo maju yo maju maju eh maju malah mundur iki sapa lah yo maju maju malah mundur Kocap Katarito naliko semono Kusla julampai para prajurit negara Ngastina ya para soto kula ingkang tinandhang satring Banjar Junut Raden Arya Darsasana. Sambunging kandha tunggal kandhane siji critane neng kaya bareng mangkate. Ingkang mapan tapel wates sumur jala tundha ing lengkenging harga kelasa. Cantrik-cantrik sumur jala tundha
ya siswa siswane sang begawan Bima Suci. Ana pandhita ing Kendhari Sada begawan Anoman yang para putra Pandhawa. Tanon ing kadul kejaba mung daya-daya kepengin antuk sejatining pepadhang. Kawan Anoman kados pundi? Tuwin sing ngandika anak Mas Raden Gatotkaca. Ih, wo penemban kados pundi? Lan sing ngandika Raden Wasi Untasena. Pak De. Jenengku Untasena, Pak De. Aja kok ganti unta ngono kuwi. Unta karo unta ki ora padha ya. Unta ki lek mlengkung gegere ya. Wong aku ya ora mlengkung gegereku. Dosaku apa, luputku apa, salahku apa, aku jenengku kok ganti unta ya ya. Iki mau ana dawuh perintah saka Sang Wiku Begawan Bima Suci. Supaya kowe lan aku kabeh nggir para putra-putra Pandhawa lan para cantrik-cantrik ana ing pertapan. Leledang wonten kiwa tengening pertapan. Sumur Jalatunda utawi Harga Kilasa. Awit miturut katrangan wewangsit ingkang tinampa dening Sang Wiku Begawan Bima Suci bakal ana dardah tegese jujul hanusuli dadak ingkang hang layoni. Ing mongko menapa ing dados gegayahanipun Sang Wiku mriku ora becik ning dawuh saking Sang Wiku Begawan Bima Suci ora kok ateges gegayahan ingkang apik menika tanpa sambikala ora kok jeneng ateges kegayuan ingkang becik menika tanpa pepalang. Lajeng kersa paduka wa Begawan Anoman kados undi. Kula lan sampeyan minangka muda tumoraning praja aja nganti kairi ing gawe wanti-wanti dawuh-dawuh saking Sang Wiku Begawan Bima Suci. Wiwit sore nganti parak esuk kula midhangetaken. Mboten kaya sampeyan sik enom ning ngantukan dadi para nyata ora mokal yen to Sang Wiku Begawan paring dawuh sampean nggih mancik wonten ing alaming pasupenan utawa impen. Hangorokipun ngaten. Rumahsaku ngene iki apa ora nyemoni kancane niku biji to. Apa ora iso to Pak De Anoman iki guneman sing sak mesine ngene ora iso. Iki kawontenan kula nggih kados mekaten Raden. Sabab itu katerangan saking Sang Wiku Begawan Bima Suci wonten ing kiwa tengening pertapan Sumur Jalatunda menika bakal tuwuh dardah. Ana wong sing ora tunduk, ana pakartine manungsa sing ora raja kan pakartinipun Sang Wiku. Bila sok kala mangsa bakal ngganggu gawe katentreman. Kanggo nuduke kautaman, kanggo nuduke jiwa satriya sampeyan. Seblakno dadamu ngalno kasudebianmu. Tuduh no labuh labet panjenengan dumateng kawula suci ingkang bakal dipun wedharaken kalian Sang Wiku Bima Suci nggih menika sampurnaning urip utawa sangkan paraning dumadi dinten mriku ugi yen ana wong wani ngganggu gawe mapan ana ing katentremanipun pertapan Sumur Jalatunda paribasan rawe-rawe rantas malang-malang ya kudu diputung tundung lunga saking pertapan. Thank you.
urung suwe nggon ku pacak baris mapan tepis wiring sumur Jolo Tunduk. Ya kene kepapak munyuk elek ketek tuwek kembang pira jambul wanen teken janggut suku dodo. Ora pangling kowe pandhita saka Kendari Sada ya saka Gunung Kundalini. Begawan Manoman. Anoman. Anoman yo kene mapan ana tengahing dalan ngadang barisaning para sada Kurawa. Sapa wis wani gawe katon termaning pertapan sumur Jolo Tunduk? Dudu sapa-sapa mungsuhe ning pandhita Kendari Sada begawan Anoman paladalah tutu karepe dhewe. Bimo suci kon medun leh dadi pendhita. Ora diaturan. Ing atase jiwa satriya wani aglar wujuding kabrahan manan utawa ngenggone kewajiban sing dudu kewajibane. Jarak krayah marang kewajibaning brahmana. Turta ngganggu gawe katentreman negara Ngastina adeg pendhita tanpa nyuwun idi palila tanpa rekomendasi. Tanpa ijine Kanjeng Koko Prabu Duryudha Dana. Kon mudhun dina iki timbangane tak gawe karang abang ora ing sumur Jolo Tunduk. Lakon kowe bisa kepanggih kan sang biku bekan Bima Suci yen bengkah dadane ana Mbah Mutiar. Anoman si ketek putih hey oh. Mau yo para susu karpe Yes.
suarane aku man. Loro gedah pati ini dam cintroko maju. Ha, hey, up, ha. Wah, mudar kue, wah, ah, what? Sat, hat, hot, hat, wah, wah. Hey, wah, dar. Orang ganggu kali. Pertapan. Margo geloso. Edan op op opat. Ha. Ha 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 ha. Godo ndasmu. Kalahmu wedimu karo godor yak-yakan kowe. Ho. Ah, et o et. Et o. Et wa ta wa wa. Loro. Bunci dia ngerebut bunci di kancane. Weh, ayo maju. Hat! Hat! Dian. Ut. Ha, o, ha, e, o, ha, e, o, ha, e, o, e. Ut. A, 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 a. Lo tekan buri bareng. Ya, ho, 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 ha, i, i. Ya. Ut, o, a, o, o. Ya, ya, ya. Orang muni bareng orang tepuk bareng ting lagi dan masaku out. Nah, out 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 ayo melek iki ora melek kecilik lho dingmu salah sak ting tak sudah 10.000 lho anginmu ngure 10.000 ping 10 ora 1 sene sobek aku Pak Darang mesti mulai karo nangis iku aku awanmu becek lho Pak Darang op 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 alah 10 op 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 ah op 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 ah 20 out out op op out out. S-S. Wah! Hey!
utamanku dhewe kurang ajar kok gadul raiku dhewe. Hey. Paman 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 opo wartane ing dalan ing dalan akeh wong kena ngopo mati kenang yoyo riko tembus wong sumur jolo tunda padha mundur bocah pedanyangan Bambang Swatama iki. Ora pengen nglinting ragamu kowe. Mundur. Besok ragam sapi iki apa dene? Yo, Bambang Swatama dasar kepar nyoto mundura gurumu kan ini Bima Suci kan ini tak longgone parung waduhe tak odol-odole ususe tak tugele gulune tak rajang-rajange nyawane wani madura wani ngatos ngadoh Anoman tanding ono hop hop hei hop ah ah ahet durno iki oh op op at op ha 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 e op ha op ha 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 e op ha e op ha gandolisak to Anoman kurang ajar arep nyopet apa lho potong elmu dia nyopet yo nyopet aja nyopet Aswatama
apa? Ya murid neng pertapan, murid pangkatmu ketua kelas. Muridnya Bimo Suci. Yo, bos, bos, ah, wah, hop, lebu lemah antar saya bisa ngelek yae yo yae I don't know.
kocone sumuk. Aduh, rindu bumi kunjing, rindu bumi kunjing, pumaludo kun.